Ayo jajal kuwi lho. Aku ora mati kok gak mau. Rantek. Salah dhewe gak mau. Yo. Panas. Wah, kepengkel wae kali. Omak kepanasan malah kan dulang. Ki lulang wedhus. Bakul kono. Pas kok pas buntut. Adik muringin anu, Mbak Nara. Masa bakul kan ya? Kayak bapakku yang melu mak. Pak Dik. Arep talengen tas kok. Ben randang balik. Ini bapakku. Iya. Enak apa? Mbak Sweet. Mbak Sweet. Ada nggak? Hanya Isi nak Mbak Siti ini. Kok ngaruh sambel. menol. Nah, Mbak Siti kan nggak doyan wak wedhus. perhatian ya. Karena nek jangan endok. Tapi sing iwake lolo napa lan lolo ngalor ngidul engko ora parek dhewe. Engko Akeh. Sing iwake engko bar ngloloi, lolono iwake sing rada akeh. bar kuwi terus dulang Pak Dik. Bilang Pak Dik. Anu Gak jenenge. bilang. Cetoke Pak Dik ya mlebu nek no jual nang iwake tok. Sing rada ya. Yo, semene ya. Bintang mau mbah ben telu mak, tapi gawe jangan blenderang ndok. Blenderang ndok karo blenderang iwak. Titik. Nenek bumbunya sing blenderang. Enak kok enak jangan Mbak Hendra. Wargi Pak Dik. Mbak Siti nggak doyan Pak wedhus, Pak. Tak enak tenan ki bapakku mbah ae. Lah dengkul lho. Pas bapak sikil. Entuk dengkule wedhus bapakku. Lu Pak Dik. Wow, enak sekali, Mak. Ki pedes endul. Satu Kip. sulik, Yang satu siapa? Mbak As. Oh, saya satu Mbak As. Sama dapat rezeki Mbak As. Diparing nih, gak diparing nih. Diparing sambal sama arroz. Kai. Di Mak. Oke ya. Karo wajib barang Mbak As. Engko lek lali sampean tagih Mbak As. Padahal aku tahu ketemu Mbak As lho ya, Mak. Mbak As ki rumahe ngendi, Mak? Serengat kan? Mas Rengat tapi di Hongkong. Ya temen kenane ya kok online lah. Kenale sering nonton konten ono ya Mak ya. Terus saiki oleh dadi dulur. Ya ta Mbak As. Wong liya dadi dulur Ya. dadi wong liya. Ya wis takdir, Pak. Yang menggerakkan hati manusia itu Gusti Allah. Wong liya boleh dadi dulur ini ki. Golek lali-lali sampean take Mbak As. Endi sambelku ngono ya Mbak As ya.
dibagi satu Sulik, satu Mbak As, satu Lala. Sulik ki ya anake makku. Anake saudarane bapakku. Tapi dari PAUD sing ngurus bapakku. Iya ditinggal-tinggal ibuke pas isik PAUD ngono. Terus sekarang sudah besar kerja di Hong Kong. Wes londo. Ki wonge ra nang omah. Ki wonge wis cepak-cepak iki arep digawa nang Hong Kong iki. Ki mau ngeteri iki. Ngeteri jajan ben digawa nang Hong Kong. Iki Mbak Sit. Nggawa klambi barang ya. Bah kayak tinggi apa nih. Wis jam 09.00 bengi. Lah nyapa? Lalai randu kesel Mbak Sit kayak ya nih ngono kuwi mek muter. Ya Mak. Bojone kerja melu maktut. Duwe omah jarang dinggeni. Apa Mbak Sit? Tapi kok nggak lagi Mbak Sit gede? Oh, aku mau kan tak nempel ini kok nggak lagi? Wis kepenuhan nunggu. Wis sampean hapus ya. Masa? Ya? Bah. Kena tahu telepon? Kok enak ya salah ya? Dan jumo apa sini koper ke Menawang tak ane Mbak Indra soalnya tak ane Lala kemarin dibawa duta Gudi ya Mak bisa tak hapus Mak ini saya tak hapus Mbak Sit file-file Gudi ya dilai pakai tisu basah kena apa Gudi loh. Hah? Nama Rizky? Apa ini? Coba Enggak deh. Ada anak lama sing rapat ke dia tadi. Kendo lele. Piye, Mak? Piye? Kuwi sik tak hapus Mbak Sit. Soalnya mami ya. Jadi mami aku lah. Ngapa iki? Bulu. Ngapa ora entuk? Entuk. Boleh. Pedes lho lah. Kendok. Boleh, tapi pedes.
Ayo udah pasal enggak? Ya. Wis melu ibu nambahan apa pasal? Barang.